Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala sayyidina wa lana Muhammad ibn Abdillah kita ibadi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah faqul la hawla wa la quwwata illa billah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa qalu lan padha ngendika sapa ulama ida taroka ing dalem nalikane ninggal sapa al-arifu wong kang arif wong kang ngerti. Ninggal dari mriki taroka maksudnya ninggal, meninggalkan, tinggal. Oleh ninggalake adzikra ing zikir, ninggalake nafasan ing sak ambekan au nafasaini utawa rong ambekan kaya do mongko gandengake sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala lahu maring arif syaitonan ing syaiton. Bahwa mongko utawi syaiton lahu kedue arif iku qaribun dadi kanca wa amma ghairul arif anapun utawi sakliyane wong kang arif iku fayusamaha mongko den murahake apa bimithliza iku fayusamaha mongko den murahake apa bimithliza kelawan sepadane mengkono-mengkono tarku dzikri layu akhorju lan ora den ala lan ora den kenani illa fi mithli darajatin kejaba ing dalem sepadane sak derajat au darajataini utawa rong derajat au zamanin utawa mangsa au zamanaini utawa rong mangsa au sa'atin utawa sak saat sak jam au sa'ataini utawa rong jam ala hasbil marotibi ing atase milang-milang derajate ing atase milang-milang pangkate. Katrasipun Polemika ingkang salajengipun inggih menika tasih bahas wala tarful adzikrillah ampun ngantos lali saking zikir utawa eling maring Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pangandikan ingkang salajengipun nalika tumrapipun tiyang ingkang arif tiyang ingkang arif menika tiyang ingkang sampun saged mangertos sedaya tentang Islam, sedaya tentang ibadah intinipun tiyang arif menika ingkang sampun caket kalian Gusti Allah lan utusanipun Gusti Allah. Tumrapipun tiyang ingkang ngaten menika cara teng mriki iku pun wong top, wong alim, wong ulama, pun top nalika tiyang ingkang menika ngantos supe zikir dhateng Gusti Allah anggenipun supe boten kados kula jenengan le supe nek kok ngantos wong arif menika supe sak ambegan utawa kalih ambegan dados nek tiyang niku menawi sampun panci caket kaliyan Gusti Allah sampun remen estu dhateng Gusti Allah maka setiap nafase setiap ambegane menika mesti tansah eling dhateng Gusti Allah.
Lah tiyang ingkang ngaten menika sing pun caket dhateng Gusti Allah kok ngantos supe oleh supe boten dangu. Saniki tesih emut, tesih eling dhateng Gusti Allah, tesih zikir dhateng Gusti Allah. Ning dalam satu nafas utawa kalih nafas ngantos kelalen, ngantos supe dhateng Gusti Allah, mongko Gusti Allah teng mriku ajeng ngutus setan. Setan minangka dadi balane tiyang arif niku wau. Nauzubillah ini. Karena khusus wong biasa sing kadang yo salat, kadang yo maca subhanallah, kadang yo maca la ilaha illallah, kadang yo maca tanggane. Ngoten niku barang niku mboten klebu ingkang dipun kancani setan. Kok mboten klebu Mas Hariyo? Wis rapati beda karo setan. Alpasipun wonten ing mriku wa amal ghairul arif fayusamaha bimithli dzalik wa la yukhadu illa fi mithli darajati. Kranten derajate tiyang arif menika pun inggil sampun tok, mula godaane utawa bahayane utawa takzirane utawa memperingatkan niku ya ageng kanthi dikancake setan niku wau. Nek kumrapula jenengan Allah sak derajat sak pangkat ngoten maksud. Sak derajat sak pangkat. Mula wonten peribahasa semakin tinggi pohon tumbuh semakin kencang angin berhembus. Terus yo nek tambah dhuwur niku ya godane tambah kathah. Pengin mboten digodha ya dadi kaya wit kencur. Kal-kale digodha paling ning kebanjiran tok. Ning mboten bakal ambruk. Wit kencur niku kula tahu menangi wit kencur ambruk. Nek wit-wit lintune pun kulino menangi wingi tenggene kula. Oh pas minggu ini lajeng mriki ngajenge taten motor moro-moro. Terus nopo kula takut. Tak tuweni teng wingking griya. Wah jebule wit kambil. Ya metri kula jenenge dilarang kok awit. Nggih pun wong ya lumayan kan. Wit kambil rambut untung mawon mboten ngalangi dalan, tur yo mboten nani napa-napa. Dados cara dimungke mawon pun wae. Wau. Wonten niku kajawara daerah Ageng niku wit gandul. Bro, terus sing ambruk-ambruk niku ternyata memang wit sing dhuwur-dhuwur. Nah, mongko nek ajeng dados wit tiyang menika menawi ajeng dados ingkang inggil, mula oyote akare pondasine kudu kuat utawa kukuh. Nek mboten kukuh ambruk. Sing kadang dados lanung ageng malih nek pondasi utaminipun pondasi manah menika mboten kiyat ya wis kono ngurusi apa wae ngurusi napa mawon mbok NU mbok muslimah mbok fatah pondasine mboten kuat wonten jamaahe wonten anggotane nyelkit sethithik kae dadi ketua ngecuprus tok moto sedher angro mboten purun ngurusi organisasi malih mula dilatih awit sekedhi iku minggah terus nek dados uwit niku
yo di samping memperkuat akar yo karo dhuwurke wite. Nek dhuwur kok akare mboten kuat lahire yo Ida tarokal alif al-dhikro nafasan au nafasaini qayyadallahu ta'ala lahu syaitan. Moga sarang kita jogo zikir kita, moga kita sedaya dados ahli zikir, kita saged dhateng Allah Subhanahu wa taala, saged remen kalian Rasulullah sallallahu taala alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Kata atur kata kalbatan dengan kabudan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.